surem diwangkara kenging lir manguswa kang layun denira kang ilang memanise wadanira layu kumal kucem alah nyomaradani tiwasan den lho Petra apa nangis Ingkang Raka kakangku ngopo kakang Subali piye Ingkang Raka pecah lho kakang Resi Subali tekane pati kena ngopo sababe apa tak batrene ajar wantil pecah ndasmu lho Kong tenan nak pecah samya mungsa yaksa kalih ndara iblis lanat ora pati nduga mana nggugu karepe dhewe. Wah, Petruk iki piye, Petruk? Walah kuwur rasane atiku. Kelangan kakangku Werda. Pripun kula piyambake bingung. Pripun iki? Mangka dereng ketok anu lho niki Ndara Subali dereng ketok mijil saking telenging guwa. Endi Petruk guwa Garba? Hus. Guwa Kiskendapura nggih. Anu mawon ditablek watu mawon ndara lawange guwa ndara kajeng mboten wingit yo keringatku kembrobos Radala Kece wali kece setan wali kubra bujleng iblis lanat padha cek-cekan ora mengko to dhisik kabeh wadya bala saka negara ing Guwa Kiskendapura wah ora ya dawa Gusti Pati. Ya astagfirullah. Paduka Gusti Pati lembu sura ngawe ing ati katu menggungan kula nyadong dawuh. Gusti Pati najan aku nyadong dawuh timbalane Gusti Pati lembu sura Gusti Pati nadan ngabdi katu menggungan kula nyadong dawuh timbalan paduka Gusti Pati lembu sura semanten ugi kula nyadong dawuh timbalanipun Gusti Pati lembu sura ing Guwa Kiskendapura aja padha kaget kena ngopo lan apa kang dadi darunane awake dhewe sarombongan wadya bolos ke negara Guwa Kiskendapura mandheg ana ing ngrepat kepanasan wah wong guyu ora oleh dasare kula niki guyu-guyunan saja ora krungu tekan mburi iki aku lho sembuh engko apa wis watone dedok delep sababipun menapa lan jarunanipun menapa Gusti Pati menika sampun dumugi kayangan Jungkring Saloka nanging kok dereng mlebet teng kori sela matangkep menika ora melek wadyabala lho sawangen kori ditutup rapet karo dewa kersanipun kados pundi nuwun apa sing dadi dawuh Kakang Prabu Mahesasura awake dhewe kinan boyong marang widodari ning kayangan ya Dewi Untara kasih samengko bakal dadi jodho dhaupe Kakang Prabu Mahesasura ning Gosikik tumenggung kados pundi sing didhawuhi mboyong ki aku keduga pantes dhaup karo Dewi Tara kuwi rak ya mestine aku Leluwe aku kesengsem aku gandrung
kapianem kelawan Sang Dewi Untara kasih kuwi wis rada suwe. Nalika semana Kakang Prabu Maesasura duwe dawuh lan dheping tekad kepengin nguasani jagat Tribawana. Wis ndasmu atos suwe. Ngersani paratur kula niki kaget saya. Wajeng nguasani jagat Tribawana niku. Terus anggepe mungkin pun kasil kuasani jagat Tribawana teges kayangan pun kasil pun regem. Dening Sinuhun Prabu Maesasura teges kula menika badhe dados piranganipun para dewa mekaten. Ya mestine ngono. Nanging bareng tak pitung-pitung luwih prayoga senajan to Kakang Prabu Maesasura ora mangerteni marang apa sing dadi legetaning atiku rak ya prayogane. Kakang Prabu Maesasura kuwi dadi nalendrane kayangan, aku dadi patihe kayangan. Banjur prayogane rak Dewi Tara kuwi rak dadi garwaku ngono wae to. Waduh mengiri. Sampeyan kok ajeng batal dawuhipun Kang Raka niku lho. Nuwun sewu. Menawi samangke Sinuhun Prabu Maesasura menika kasil dados nalendrane kayangan. Lah inggih mestinipun Dewi Tara inggih Dewi Untara kasih menika dados garwa Prameswari Sinuhun Prabu Maesasura rak ngaten. Lah paduka menika nggih panjenengan menika namung dados patihing kayangan. Napa pantes menawi badhe ngukup garwa Prameswari? Cangkeman. Waduh. Akersanipun kados pundi? Ora ngerti apa sing dadi ancase Kakang Prabu Maesasura iki sejati mung arep nyoba marang apa sing dadi dawuhing dewa. Ora dalah. Kondange jagat padha nyebutake yen to dewa kuwi Sabda Pandhita Ratu. Merga dewa gawe pepalih. Dauping titah utawa derajat dewa kuwi mesti karo dewi utawa karo widodari. Yen to satriya daupe karo putri. Yen to pandhita kuwi karo Endang. Nanging arep dijajal aku lan Kakang Prabu Maesasura kuwi yaksa, aku kuwi raseksa. Gergasi ngaten. Yo. Raseksa kuwi pepalihing dewa karo raseksine ngarep tak coba. Kira-kira sabda Brahmana Raja apa ora? Srana bakal ngayonake marang Dewi Tara ya Dewi Untara kasih. Tumenggung. Jumanganggra sro sesumbar mawa lindu. Mawa lindu bumi kuncing omah luduk. Ada lagi kisaken dawuh. Lah kersanipun menapa badhe nenggo wekdal dewa mrepeki kalian Purwadabala? Menapa badhe nunggu wektu dewa medhuki kelawan Wadabala saka negara Nggawa Kiskendha? Menapa badhe nenggo para Jawata? Gusti Pati. Ora ketang sambung obor cala lintang tumuli budal dina iki. Kori sela matanggep didodhok dewa ora keduga menehake maringake Dewi Untara kasih. Kekirek Suralaya. Ngisaken dawuh bidalan napa mboten? Penawaran promo menika bidalan napa mboten? Nek krungu ya budalan. Nggih, wis siap. Krungu. Kendhange gawa minggat apa ya? Ora krungu ya aku. Ayo sindane ora ming weanan kae. Demenane anyar terus weanan. Cangkeme iki lho, guyon Kakang Prabu. Nggih ngisaken dawuh kula kepareng nyuwun dawuh nabuh saron Pendhe Beri. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik bocah katuwenggungan. Ana dongeng endhek-endhek si temungga patena ana penunggul apa dosane lambuh dosa ngungkuli sesama aja di
ndak kuwalet lah iya bener kandamu kayangan kok diak-diak ngono nek kowe mercon mau piye ora ngusik wah lagi mlebu ning korise lo matangkep lho kok disurung mundur Wadyabala saja ora dikeparengake mlebu ning wewengkon kayangan Mas Tuna Mesidam sikaring bawono langgeng lho idalang apa iki kok janturan bareng ora mengko siki jeneng kita kuwi titah nanging lah kok blawanan pokal gawe kita ning atas mungganing kayewangan Suralaya papaning para Jawata Tridasa watak mawa lah kok ora mawa susila ninggal marang unggah-ungguh ora idep arek anggepe apa anane aku prapta mrene iki ndereke marang ratu gustiku ya kuwi Gusti Patih Lembu Sura ingkang keduka dadi drutaning Sinuwun Prabu Mahesasura ratu nggawa Kiskendhapura ora kok iki sapa iki? Pejabat nganggo klambi ijo warnane. Ngaku kowe sapa kowe? Lho. Ulun iki dewa lah kok jeneng kita kuwi orang basa kelawan panjenengan ulun. Alah. Basa gelut ora basa ya kelakon guntukan kowe kok. Arep ngopo basa bareng ngopo tata krama karo kowe? Pancen diniati anane Wadyabala saka negara nggawa Kiskendhapura tekan kayangan iki arep gawe kisruh. Merga mesti wae dewa ora bakal masrahke sarta dewa ora bakal keduga maringake widodari kayangan kengaran Dewi Tara ya Dewi Untara kasih ayo nek janji kowe menehke aku arep sida kisruh ning kene oh kowe Bathara Indra to kowe ha arang-arang mangkat dewa arang-arang mangkat arang-arang mangkat njaluk bayar gedhe kowe Asung karo sidam sekaring bawulo langgeng ya ulun Bathara Indra Jawata ing kayangan Indraluka wis reti reti Indraluka rongkop to kayangan Indraluka kita kuwi sapa Wadyabala saka negara kowe Kiskendhapura kita kuwi sapa ya kowe sudi mestani karo aku takon marang aku iki Wadyabalane Prabu Mahesasura tumenggung jajar meninggal dasar Kemarayata wila menungso mbuyat tatanan arep ngejak apa karo para dewa ngerti yo anane jeneng kita kisruh ana ing kayangan iki sayekti wis dadi perembugan nalika ning ngrepat agung ana ing Bale Martikundha merga anane kayangan Ketaman Dahur iki merga sangka Ratu Gustimu Prabu Mahesasura ingkang duweni kegajewan ngluwihi marang kabisane pancen bakal diteter sarta bakal dijajal kanan sing kaya mangene pancen dijarak karo Sinuwun Prabu Mahesasura arep pecah sirahmu apa piye wo lah dewa keparat dewa radil karo titahe ora minggat saka ngarepan kok dublak tungkat cangkemmu kowe
Awas. Woi. Haya. Woi, waya. Wah. Wah, waya. Awas kowe. Antem dadamu. Dewa ki nek arep diantem sirahe ki ora kenek. Awas. Iya. Tiba. Ha. Ha. Iya. Ha. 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 Hai. Ya. Amit bukulun. Hat. Hat. Pundakmu wae dewa. Hot. Baya. Ha. Baya. Ha. Baya. Baya. Ha. Jar kowe. Ayo, ijo minggat. Ah, ya. Baya. Ah. Mati. Arum ning olake sekareng sambato kita
Wah, atos senane tandange dewa. Aduh. Keringatku kemberobyos. Awas kowe. Hoi! Wow. Wow. Woi, yo. Wah! Ayo. Awas kowe. Hoi. Haya. Oh, ya. Cekya. Oh, ya. Biar kowe. Hit. Asep iki. Hot. Weh. Hot. Haya. Yo. Waduh. Udah. Hit. Hot. Awas.
Asungkara sidham saring ana dewa didoni marat. Bola kisur usruk tenan tandang gawene ngatasi ulun ki dewaning para geni dewaning geni ulun Bathara Brama kuwi dewaning geni lah kok didoni ya tak idoni genting mawa idu geni parat anggep apa ayo walah Wadyabala saka negara Ngokis Kendhapura lah kok ngawut-awut kayangan paku jamur dinggo kekirik kowe lah trajang kabeh mundur barisanmu. Tak pikir ki duku ki wis sampun nek ning negaraku ana. Oh lah, tekan kayangan kok ming klekus mak teplik ki. Adalah kewirangan kula Gusti Patih. Waduh, aduh. Nek teng omah niku widu kula ampuh empunan. Musuh kula niku nganti kelenger kecek-kecek tukap-tukap lah teng kayangan kula idoni diwani kecu. Ora ngepek. Lunyu mau geblas. Makula gentenan didoni kalih Bathara Brama. Wo idune niku nek lumrah ngoten idu kok lava. Untung kenging surjan kula. Dadi sing kobong surjan kula bolong niku wis ben kula rawuh surjan sewan kok. Mundur kowe nggih. Gapit seketeng nggih. Kewirangan mundur men kewirangan. Duh pripun iki leh tombok surjan. Nek kula ora omong juragane, monggo juragane nyekel suntem niku. Jane nggih mboten napa-napa niki bolong siji terus mengko surjane didol 1 2 3 4 5 6 7 8. Pun kula suwanggake. Ora talah. Dewa ora kena sangga enteng ya ora aku dhewe sing maju kewirangan. Luwung boyo mati ning kayangan tak wujud ditimbangane ratu Gusti ora kelakon dhawuh lawan Dewi Tara Kasih. Oh!
percaya Pak Mangko. Mandek ya. Oh, lembu surah lerem lembu surah. Urung diret kayak kelanjonan ki jan kamu. Pandhita Akarya Wangsit pindha kombang ngisep madu sarining tawang elo susah angin ngentingane yang kali nganggung paksi miber golek ana tapak ing kontol ngayang Praking Sang Marudayang Pak Pong Bu Bolong Kali Codhe sapa sing gawe Mbok nyamuk kok dhisik nger lembu surah ora apa bocah iki nek rong diretke kalonjono pancen iso meneng pancen ora urung dikambar urung diretke kalonjono wis braoke ra jamak-jamak mangka irunge iki ya wis dicangak kaya ya mboya manut. Nyuwun pangapunten nyadong duka ingkang kathah pukulun ya. Syukur yen jeneng kita bisa mepermubal babaling kanemson. Pancen nalika jeneng ulun ngrangkul marang wayaning kita, lembu surah kuwi pancen ulun japani ngono. Ati kita kuwi ulun kendhaleni, ulun siram mawi tirtaning kesabaran. Nggih. Oh nyuwun dawuhipun para dewa. Babagan gegayawanipun ratu Gusti kula. Oh. Inggih menika Kakang Prabu Maesasura ingkang nggadhahi kajat. So gegayawan ingkang mbok bilih mitrat para dewa gegayawanipun Kakang Prabu Maesasura menika nglangkungi dhateng kabisanipun titah. Ya pancen bener. Pancen bener ya. Merga gayane kadang kita, si Prabu Maesasura kuwi pancen ndadekake kayiwangan Jonggring Saloka ke Taman Dahulu, ke Taman Gara-gara. Wah, lha iki mau kok tanggo kekirek iki lho karepmu. Hah? Anggepmu dewa kuwi papane wong pidak pejaratan ngono piye? Oh, pun dukani mawon pukulun. Lah ya, Indra. Sembetengan ora kita iki. Lho kok kula to? Lho, iki lho. Lah sapi mbeling ora. Nyuwun pangapunten kang kathah pukulun. Jan wonten ya. Mangerti ya nger lembu sura. Kados pundi pukulun Narada? Anane jeneng ulun merpeki lan jeneng kita kuwi merga ulun nampa dawuh saka ngarsane Ki Wangadi Pramesti Bathara Guru. Mangkene. Panjenengan ulun kinen ngaturake sarta kinen dawuh kelawan jeneng kita miturut ngendikaning Wangadi Pramesti Bathara Guru paring sabda pangandika. Gegayutan kelan apa sing dadi panjangane ratu Gustimu ya kadang kita Prabu Maesasura. Nak ratu nggawa Kis Kendhapura kuwi nggone duweni gegayuhan kepengin mboyong sarta kepengin dawuh kelawan Dewi Tara ya Dewi Untara kasih. Sakmengko dening Wangadi Pramesti Bathara Guru dililani sarta diparingi pangestu nanging ana pepalihe nggih ana pepacuke. Teges ana pepanggil uga ana rerubane. Oh, ladalah. Wis.
Bengah wae ora. Bocah kok. Ngaturaken genging panuwun teges mangga nggen kula wangsul. Badhe pikantuk damel. Ya, nanging ana syarate. Syaratipun menapa Bu Kulun? Dililani dawuh kelawan Dewi Tara, ya Dewi Untara Kasih. Kadangmu Prabu Maesasura. Nanging kudu ngenteni ya kuwi dina ingkang wis dipestheke dening Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih. Ya kuwi dina Selasa kliwat. Sasine Jumadi lawas, taune taun dal. Ngono ya, Nger. Oh, wis. Lajan Indra, wonten dawuh. Ngarita, Nger. Ana dewa kok kon ngarit niku. Mboya kajen wa pukulun jane. Mekaten pukulun ya. Ora tasih dangu. Gelem mboya gelem kudu ngenteni. Dina ingkang wis dipestheke dening Adi Pramesti Bathara Guru ya kuwi dina Selasa kliwat. Sasine Jumadi lawas, sak taune taun dal. Ngono ya Nger Lembu Sura. Piye ngestaken dawuh. Oh, malah daya-daya kula nyuwun pamit. Prastawa dawuh paduka Ewang Minglu Narada badhe kula aturaken Kakang Prabu Maesasura. Weh. Rebeki ra. Ya sing ati-ati ya Nger Lembu Sura ulun pangestani. Aja kaya bocah cilik. Iya, ngono. Perkensang Narudayang Pak Bong. Pak Bong go bolong kali codhe sapa sing gawe? Atmaja ulun Surawati. Wonten timbalan dawuh paduka wa pukulun Kaneka Putra. Mangerti ya, Nger? Iya. Ulun dawuh kelawan jeneng kita. Sapungkuring panjenengan ulun nyendikane apa kang dadi dawuh Iwang Adi Pramesti Bathara Guru? Ngurun jago wiring kuning duta. Jagoning dewa, ya jagoning Kayuwangan. Kinarya mbengkas retu ingkang mapan ing Kayuwangan Suralaya iki. Pengawak Prabu Maesasura lan Patih Lembu Sura kae. Ulun ki nen ngumadi sarta ki nen merpegi uga dawuh. Kelawan ya kuwi wayah ulun kenagian. Ana ing pertapan Sanya Prengga, ya kuwi Resi Subali kelawan Raden Guwarsi ya Sugriwa. Mekaten pupu ulun ya. Lan sisa pengger paduka kepareng badhe dawuh unapi dhateng sanuwun keputreng pun Suropati. Wanti-wanti ulun ya, Nger. Gandeng Patih Lembu Sura sawadya balane saka negara Gawa Kiskendhapura wis padha bali. Karisela matangkep tutupen ingkang rapet. Mekaten. Ya. Kepareng kula mangestu dawuh padha paduka Kanjeng Pukulun Kaneka Putra. Wis, ngono wae. Ulun tak budal. Mudhun ing Madyapada ing petapan Sanya Pringga Nger Bathara Indra. Niraken tindak jekar paduka Pukulun Kaneka Putra. Ya. Nuwun sewu Ndara Penemban. Ndara Penemban Subali ngandhawek lenggah ing pecrabakan. Kula nyadung dawuh. Wong bawana langgeng sinenggita tanawrat ora mengko dhisik Kakang Semar. Wonten dawuh. Anane aku miji kelawan suwane kadangku. Ya kuwi Yayi Sugriwa. Sawetara wektu aku paring ana wektu kinaryanata lahir lan batinku Kakang Semar. Nggih. Sajak nembe mboten rena manahipun nembe tengu rengu. Nek kira sip mute apa men? Rengu. Ora tengu. Ora.
Oke. Oke. Ya Suraya iya ya jagat pangesung karo Ayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku walah dalah ora mung dhisik Kakang Penembahan Kakang Resi Subali miji lawan suwane kadangmu ya aku Sugriwa ana ing pertapan Sanya Pringga aku nyadong dawuhmu ing atas aku mungganing pecrebakan ya ing pertapan Sanya Pringga tak sawang udawedanane beneh lan padatan sing wis kelakon ana perkara apa sartana wigati apa Kakang nglarapke marang pisuwaning Sugriwa nyadong dawuh Ndara Resi nyadong dawuh Ndara Subali niki kula pun kalih Ndara Sugrawi Ndara Guwarsa dan Guwafa ngawur nyadong dawuh Yayi Raden Guwarsi ana dawuh apa satemene ananipun Kakang miji kelawan suwani Yayi Sugriwa iki mung merga ana perkara ingkang keduga bakal tak suwunake pitakon sartane tak jaluk aturmu ya Di sayekti bingung nggonku gagapi marang lelakon telung bengi kapungkur ya kuwi lelakon aku nyempena kadang iki dirubung dening wujuding ula ora mung ngrubung sartane ora mung ngruyuk ngrubut marang pun Kakang Yayi nanging Di wujuding ula iki mau nyokot marang jangganipun Kakang nganti ora inget wekasan pun Kakang krungu swara jago padha kukluruk sesawuran wekasan gregah nggonipun Kakang Nendra satyapa sing dadi darunan lan apa ingkang dadi werdine pasumranipun Kakang iki Di Yayi Sugriwa elayana made mrohamek trelasa manglono mangampe tira wong gending maryaneng tamane si Joko loyo ale ira tatetnya mandra kehendi tamane si Joko Mbok Sri Gading melati sorga mundet nuwun sewu Den kaget sareng kula midhangan pangandikanipun Ndara Resi Subali wong pangapunten nggih Ndara Sugriwa kula kepeksa sumela atur yo Kakang Semar ora dadi ngopo nggih sekedhap ana wigati apa Kakang Semar sajak arep sumela matur nggih nuwun sewu kula kok seneng kula kok mak celes wis suwe ra metu tembung mak celes iki iya jaman kimpul mbiyen mak celes awah awah ndasmu nuwun pangapunten Den nek miturut kabar sing tak tampa miturut kawruh sing kula tampa sing kula kawuningane sing kula ngerteni lho
Adat saben piyayi utawi titah menika menawi nyumena. Dicokot utawa dirubut, dikerubut, dirubung, dikeroyok dening wujuding ula utawi sawer keruwak. Menika adat sabenipun dewa paring sasmita bilih titah menika badhe cepak marang jodhonipun, badhe cepak marang margi katentreman srana mangun bale wisma. Berpasangan. Jan seneng karo lagu kuwi. Engko sik Bagong aja nyelo-nyelo, Pak. Ngaten niku menawi kabar lan perkara sing kula ngerteni ngoten niku Gus. Apa ya bakal kelakon? Ning atas aku madeg Brahmana teko bakal dhaup marang suwijining wanita. Lah pendhita niku angsal mawon rabi kok. Nuwun sewu kedapun kawuningani. Mboten salaminipun pendhita, mboten salaminipun Brahmana menika kedah laku wadat. Tumuli mboten palakrama menika mboya. Nek ndek krentek pengin palakrama menika nggih monggo mawon mboten napa-napa. Nanging Kakang Semar, babar pisan ora ana trontong-trontong sartane aku ora duwe krentek arep mengku suwijining wanita minangka jodho dhawuhing Resi Subali. Kakang, ana dawuhmu apa Di? Ana aturmu apa? Ora engko sikik. Jodho tibaning Wahyu sarta Pati kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Senajan to Kakang Resi Subali babar pisan ora duwe krentek sartane ora duweni tekad lan niat arep kepengin dhawuh palakrama, arak ya mesti wae yen to jodho utawa Gusti ngeparengake jodho ku bakal tumeka dhewe. Arak ya ngono to Bagong. Nggih. Bener niku. Kula niku dolan teng Segara Kidul. Iku mboten karep rabi niku nggih diparani. Monggo Mas pun yah keten. Ngoten niku kok. Monggo kula ora karep golek bojo niku mboten lho, Den. Ya, nang diparani terus njaluk mare kandheng penesu-esuan Mas Bagong selawe mawon. Bagong ki ngawur. Kowe truk kowe ora melu rene kok sida omong to kuwi. Men aku ngrungokke rembug kok. Kuwi mbakoku lho ora dientekke ora. Iku mbakomu aku wingi arep tuku mampir ning pasar Parakan mah kebablasen apa. Sopire ra nggugah. Iya. Ya wis. Niku miturut sing kula ngerteni lho Ndara. Sarating panjam sumula amedangi jroning pasarean nani wadon nolir ngaton remu-remu kalingan ngrangan sang dia manahan kong sumunggam kuling sang kakung rerempo alon bobo siro babu yayi eman eman iratente pronto yayulun tade runte ulun tade runte yang langane ngeleng jwana kler mandan muncara
bumi gonceng langit kelap-kelap katon lir genjange ngalis risang mawe kandrung saparan kadel pikir mau ya akmayeng jaking tias balewur ngawur kensang maruda yang pak pong bu bolong ali itu sapa sing gawe nangka bawasak dikapyak kari betane lodo lho ya wah lamu kok dhisik aja kaget yer Resi Subali wayah ulun kenakian ning pertapan Sonya Pringga ulun ingkang tedhak ulun ingkang rawuh waduh glelenge ra kira-kira aku dipercaya sewengi kok kowe iki kok bengi wis ora kajen teng-ateng. Weh, lah Bathara Ateng. Hus. Ngawur ngawur jeneng kita Bagong. Nggih, kulun. Slamet praptamu Narada. Nggih Kakang Semar wilujeng sowan kula. Nggih, ya anu iya. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduke wangpi kula kanika putra ya Subali Sugriwa ulun tambah biar pangsulun tamanana nggih sampun sanget anggen kula pundi sampun sanget anggen kula pundi pukulun Ateng bekti kula kunjuk pukulun sapa tak iki jajare ngaturna kok wah wis ulun mboyo wani ulun angger wis Bagong terus ndele ulun ra wani ngapa wong kale kula kok wedi niku lho wegah ulun wegah mboyo kajen meneh Bagong kapak ulun cerawung lanjut kita jenenge dadi nunggal sak rata karo para Jawata kok dadi iso bane pritil dhewe-dhewe iki nek ora mergo jeneng kita melu aja niku penyebab kesialan kok kowe iki ha iki Kakang ha iya dobleh ku pancen astaga sok kecer ya man anu ke keretane dewa keretane Bathara Guru kan mere ha iya mampir leren ning mungkit ki tak buka lho sane iki wis ning apa sok wis ning ngisor mobil ning ngisor kereta jan ora kajen tenan dewa mungsuh Bagong nah ngenjeng dipindho nggih pukulun kajenge kacek ora prek nyadong dawuh timbalan paduke wangpi kula Narada kepareng lumarep wonten ing pertapan Sonya Pringga ingkang dipun Subali nyadong dawuh pukulun ya mangkene nggih Subali kula wonten timbalan anane panjenengan ulun tedhak rencana loka yang pertapan Sonya Pringga iki merga nuhane apa kang dadi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru babagan kanane kayangan ingkang sak mengko Taman Dahuru kayang Taman Reretu ya reget ya angkara murka ingkang pengawak ratu ing negara nggawa Kiskendhapura ya kuwi Prabu Mahesasura lan Patih Lembusura kayangan bubar mawon ta ana Suralaya dienggo kekirik sapi iki apa ya tuman ambek menawi dereng di anu kambar niku napa polare telas aku nganti munggah kayangan niku hus ora omongan karo jeneng kita nggih pun iki keparengipun merga Mahesasura kepen ngayonake widodari ning kayangan ya kuwi Dewi Untara Kasih ya Dewi Tara. Lah dawuhe wong iki kula Adi Pramesti Bathara Guru. Jeneng ulun kenen prapta ning pertapan Sonya Pringga dawuh kelawan jeneng kita wayah ulun kenakian Resi Subali apa dene wayah ulun Sugriwa. Sak mengko kenen dawuh kelawan jeneng kita dadi jago wiring kuning, jagoning para dewa, jagoning kayangan. Bengkas Serta ing dumadane kayangan Suralaya. Jawi Adi Pramesti Bathara Guru yen jeneng kita sakloron keduga saguh utawa jeneng kita Subali dhewe keduga bisa nyingkirake retu lan bingkas angkara murka ing mapen ning kayangan Suralaya. Pengawak Prabu Mahesasura jawi Adi Pramesti Bathara Guru jeneng kita bakal didhawuhake kelawan Dewi Tara Kasih ya Dewi Tara Kasih Subali ra tenan. Wong kita rak apa to Gus? Kula rak matur. Tumus nek sampean ngipi dirubung manusia sendok. Gus. Dirubung sawer kerowak. Dirubung ula lah kok diwa niki lho.
percaya mboten Ndara Sugriwa? Ya, Kakang Semar. Walah, pancen. Wah, kanugrahan tiba nang ngersamu Kakang Subali. Aku marang wis matur. Yen to jodho rejeki lan pati, uga pesthi wis dewa sing mangerteni lan dadi jangkaning jagat kodrating dewa kandhani. Yo, Kakang Semar. Ayo. Pun budal. Wah, ora nyono ora ngira Kakang Semar. Kula ya ora nyono ora ngira niki ateng niki Prabu. Ateng sakal dhewe kita kena Kakang Semar menika. Kowe apa ya wis isih urung iso ngene-ngene. Walah temer dewa dewa kae tuwa aku mangane Narada. Aku ki mbiyen dewa, Narada ki sak adiku. Sengor aku kualat. Nek ora iso ya wis aja dipaksa. Piye Bagong solusine? Kula pun matur mengulun. Piye Bagong? Wah jan. Kula kok nyetrum 220. Ajan tiba ora kajen tenan iki. Wah truk ndolo iki. Mangkelake. Ya wis Subali yen tenan jeneng kita satata lan saguh. Awi ulun kanthi ana ing Kayangan Suralaya. Nanging yen jeneng kita munggah ning Kayangan Suralaya jeneng ana ing Kayangan Jengring Salaka wis ora ana apa-apa merga nalika semana Lembu Sura wis ulun tundung mingkat bali ning negarane Kiskendapura. Mekaten ya. Mangkaten monggo kula dherekaken kula badhe bidal daya prapta wonten ing negari ing Guwa Kiskendapura. Ayo ulun dherekake Ger Subali. Ayo Kakang. Yancuk semen. Sari kesondol. Iwang Candra wis gumelewang
ing imbanging cakra wala wancine wis gagetinjing rame swaraning satu keloro sasauran wetan soroting aruna wow ngelih napa pripun kula padoske dedak kalih polar wong tolong lara hybrid kaya Innova wae sing gawe materi iki ya sapa kowe tagok sing gawe Nalindra Yaksa Gergasi hybrid berarti iso listrik iso bensin iki ana nyadong dawuh Sunan Prabu Maesasura sing nyadong dawuh timbalanipun bose togok wonten dawuh bilung wonten dawuh kaslakku majelu rasa ronto rasane atiku ngenteni biswane adikku ya patih lembu sura togok wangi nuwun sewu mboten sadinten-teni nek dinten-teni niku mah adat sabenipun yen dipun tenggo-tenggo pun antu-antu masuk dangu nggih kula niku ngenteni wong nyarutan semriki nggih dereng enten trontong-trontong sing pepadang niku blas nyicil-nyicil mboko 100 niku blas mergo kula enteni kapan le nyarutan sepriki blas menggor bedu ora sida ya lho ora sida gumun aku iya mbilung nggih mula aja ditenteni mengke mundak malah mindak mboten prayogi kawontenanipun gunjang ganjing langit kelap-kelapantun lerek kencang ing alis risang bawe gandrung saparan kadluweken mau ya atmaye ora dolanan tolong men aku sing suluk kaya iki dengan los paripun anggung sami mbal wacana kasaru piswanipun patih lembu surakarya kagiat kang sawya mulat Gunjang kancing langit klap-klap ngaton lir genjang sang mawe gandrung sabaran kadul mau ya mayik saking tias balewar lumere sang gandrung Kece-kece wali kece setan-setan wali kobra bujleng-bujleng iblis lanat podo cek-cekan ora menggusi kiai patih lembu suro sewu pangapurane tak suwun Kakang Prabu Maesasura yo wis katon biswanmu piye kabul kawusanane latalah Kakang iye di
Oh, kayangan Surasa oprak-aprik bubar mawut. Iya. Ngasi Wang Pikulun Raja mrepeki kelawan aku meper marang ubal-babaling kanem songo. Kula beto pakan nika. Yo sabanjure dawuh karo aku Kakang Prabu. Sampeyan anggone kepengin ngayonake Dewi Taraya Dewi Untara kasih. Dikeparengake lan diudaneni dening Wang Pikulun Manikmaya. Nanging ana syarat seranane lan kudu ngenteni sawetara wektu. Ya kuwi ora ana liya kejaba ngenteni tibaning dina Selasa kliwat. Sasine sasi Jumadilawas. Taune taun dal Kakang mangkono munggo dawuh Wang Pikulun Raja. Ratalah sapi goblok. Oh, didhawuhi ora iso marantasi gawe kowe. Kowe iki taku kekadangan. Wis mataun-taun karo ratu nggo Kendhapura kok jebul tandangmu. Utekmu to nggo mikir ora. Ing mesine kowe iki pengawak yaksa, Di Lembu Sura kowe iki pengawak yaksa, Yaksa ing wujude tan mrabita kaya wujuding lembu Sura. Jenenge wis wangun kok tandange goblok. Ngidu tenan memang. Kebo ki biasane bah ngono kan. Biatur arep melu-melu. Mboten. Sampurnake mau. Kakang Prabu aku njaluk pangapura, ora ana pangapura nggo kowe. Rumangsaku togok wonten dawuh. Bangane aku mung dawuh karo sapi goblok. Sapi ora mikir. Aku tak munggah kayangan dhewe ora marem aku kok. Woi! Wah ya. Wah! Mareka den prayena apa? Togok yen malagak lekuk. Tembilung kang sarawita ing balik. Pripun nika Kang Raka duka yayasinipi? Aduh Togok, aku nampa dukane Kakang Prabu Maesa Sura. Togok pun boten sah kuwatir. Ampun dikira sampeyan niku dinesoni banjur sampeyan ora diaku kadang mboten tesih saged direripih nika. Iya Togok nggih. Pun nggo kula dherekke. Ayo Togok. Wow. Oh
Dina dadi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora mengko sike aku metu saka nggo Kiskendhapura lah kok dadi ana wujuding kethek iki ana siji tambah siji neh ketheke. Hus. Ngati-ati lho, Den. Ya Bagong kuwi. Sajak niki Prabu Mahesasura. Nengok rupane kaya kirek ya. Mahesa niku rak kebo to? Iya, Mahesa kuwi kebo. Nggih nengok kaya asu e. Rupane. Gong, kuwi ora kirek ya, Gong. Apa? Bekantan. Bekantan ana irunge dawa to. Sapa kowe? Ora mengko sik apa kowe kang pengawak Prabu Mahesasura dasar kepara nyata lan aku Patih Lembusura. Suwemen kaya wong dandan kowe. Rapiah wae nek benang ki engko teratas. Kowe iki fiber ya. Landhep fiber kuwi. Sapa kowe? Aku Resi Subali, Resi Subali, dasar prayata sing mburi sing ket mau cangkeman wae. Wani kowe karo aku? Oh, apamu sing tawedene. Oke. Tak komber polar tak campur isi anida modar kok. Aja nyepelekke. Aku adine anu Kakang Resi Subali. Sapa? Sugrawi. Ngawur gong ora apa niku tandange niku Den. Iya. Apa kowe nggawe kisruh kayangan? Srana arep nglamar Dewi Untara Kasih. Oh, dasar kepara nyata arep njajal ye. Ayo. Aja mung ijen krubeten kowe sak kadangmu Lembusura aku ora bakal wedi. Oh, sampurnake kowe. Wah. Kaya ngangkat beban keluarga.
babak depani Bantala kocap Sang Prabu Maesasura. Oh, adikku, Dik. Wah. Oh. Yeah. Oh. Oh. Whoa! Hey! Wah, parat Bagong. Kono kawan Bagong. Wah, kasoran kridaku mungsuh buta loro kae. Gergasi ini kan? Iya. Gong, jarar bubar jam 11, men. Men ditambahi bayare karo juang kowe meneng bae. Oke le, oke. Dibonusi kok. Iya. Pripun Den? Mung siji pitungasku kono kawan. Nggih. Bapak mundi? Alah, pun kajengipun ajeng Modar Semar. Pun ngacang-ngacang. Pitungas pripun? Ya iki pitungkasku ingkang pungkasan. Sawangen ilining banyu ingkang metu saka telenging guwa Kiskendhapura kae. Nggih. Kalenane kok to, Den? Iya. Kae mengko yen kecampuran getih. Wernane abang tegesing tekaning pati Maesasura lan Lembusura. Oh nggih. Nggih sendika Den. Nanging yen to getih ingkang mili ana ing banyu kae mengko werna putih tegesing tekaning pati Resi Subali. Oh nggih nggih, nggih siap. Kula sawange dolan ya, Tru. Ya.
mati dening aku. Pecah siramu. Wih lah. Nanging iki tak sawang kok getih ingkang mili campur antara getih warna abang, getih warna putih dadi siji. Wah, jebul tirmune getih ingkang warna putih kuwi getih polo. Polone metu pecah getih warna putih. Ngeri. Yo mati dening aku kowe. Milih truk milih. Ya. Loh. Gong, kok abang putih ngono, Gong? Abang putih lampune dis. Awak turu. Awake dhewe nyambut gawe, ora dangdutan. Yo. Kok abang putih ya? Mau weleng to? Heeh. Nek sing milih wernane abang, berarti sing mati sapi karo kebo kae mau. Nek sing milih warnane putih, berarti sing mati Ndara Subali. Iki kok abang putih iki? Gang. Mati Sampya, Gang. Lho, Sampya iki piye maksudnya? Bicara dong. Sampya iki matine bareng. Oh, metu bareng mati bareng ngono kae. Hus. Lambene ora. Mati bareng berarti mati bareng iki, Gang. Ah terus piye? Matur Ndara Sugriwa. Ketiwasan, Ndara. Surem-surem diwangkara kengken lir manguswa kang layun. Denira kang ilang memanise wadanira layu kumal kucem alah nyomaradani. Tiwasan den. Lho. Petra apa nangis? Ingkang Raka. Kakangku ngopo? Kakang Subali piye? Ingkang Raka pecah. Lho. Kakang Resi Subali tekane pati kena ngopo? Sababe apa? Tak batrene. Ajar wandel pecah ndasmu lho, Gong. Tenan nak. Pecah Sampya mungsa yaksa kalih Ndara iblis lanat. Wah, ora pati nduga mana nggugu karepe dhewe. Wah, Petruk iki piye, Petruk? Walah kuwur rasane atiku. Kelangan Kakang Werda. Pripun kula piyambake bingung. Pripun iki mangka dereng ketok anu lho niki Ndara Subali dereng ketok mijil saking telenge guwa. Endi wonten guwa Garba? Hus. Guwa Kes Kendhapura nggih. Anu mawon ditablek watu mawon Ndara lawange guwa Ndara kajeng mboten wingit. Yo. Yo Kang yo ayo.
Sopo iki malah ana lawang guwa korining guwa lah kok malah ditablek karo wujuding watu. Weh. Dikira Subali wis mati apa kepiye? Oh lah ora pangling. Alah Didi. Sugriwa. Kowe kok malah ora ngeman karo kekadangan. Ning atas aku isih urip meger-meger lah kok. Walah keparat. Yo jebole len nablek iki. Maning jajalanan sukertaning bamune Blis lan nggugu karepe dhewe. Kowe kok mau ora ngeman karo kekadangan. Kowe ora ngerti yen to Kakang wis urip meger-meger. Sampurnake kowe. Gugu karepe dhewe ana adine dhewe kok digetak kontal mbok tibrane. Sare. Gugu karepe dhewe ana adine dhewe kok digetak kontal mbok tibrane. Perkensa karo Jaya mak. Ngono ki man-man kenggonmu duwe kekadangan nggih. Aja. Nun sewu kulun. Mesgul manah kula. Pripun? Pripun, Ndara? Ning atas aku ki isih meger-meger urip. Lah kok gua ditablek watu ki sing ngakon sapa? Truk. Apa, Kang? Idene sapa mau ngakon nablek mau? Penake ya Kang tak dhisik ya, Kang. Ora iso bareng rombongan kowe melu bis kowe ora bis sing aku. Anakku panas awake iki anakku. Anak kok nggo wacal. Keparat kadang kula pun Sugriwa menika. Ora kena nggih, ora kena kaya ngono kuwi. Ngerti ya? Kados pundi? Nyatane sing seling surup iki mau Kakang Semar. Apa Narada? Sapa ingin dipasrahi nyawang ilining getih? Kowe takon sapa sing dipasrahi kok nyawang ilining getih? Iya. Panjenengan nyuwun pirsa sinten ingkang dipun dawuhi dipasrahi nyawang ilining getih? Iya Bagong, kedap. Niki menungsane. Aku wis tekan ngomah kok isih dadi parani. Ngene ya nggih ulun jarwani kados pundi ulun. Anane Sugriwa nablek wujuding watu ning karining guwa. Kis Kendhapura kemah merga nyawang getih ingkang mili kuwi wernane abang karo putih. Inggih. Yen tengeli marang pitungkas jeneng kita. Nalika semana jeneng kita matur paring pitungkas. Yen to getih ingkang miline abang teges sing mati kana ning nek getih mili putih sing mati kene. Ngono ta? Iki mekaten. Nah iki sing surip. Pokoke jeneng kita dhewe rak ya mestine ngampuni ngani yen to getih werna putih kuwi getih utek, getih polo. Ngapunten nggih. Sing putih niku wau senes getih sampeyan. Jebul ana niki Ratu Yaksa lho niku wau. Nggih. Ngapunten. Saged pun ndake mboten kamurkane. Iya. Waduh nek ngono aku luput. Lah ampun niki meng perkara miskomunikasi. Nggih. Meng perkara napa? Miskram. Dewa kok belawanan. Lah apa Bagong ulun mboyo ngerti miskomunikasi. Oh ya miskomunikasi. Nggih.
Sampeyan lelakone persis tangga kula isih siwat meger-meger waras kok dilayati. Apa ya Bang? Nggih. Dadi sing sedo niku kula omongke nggih. Ya Bang ora apa-apa. Nggih, sing sedo niku asmane Pak Wagiyana. Lah teng mriku niku enten tanggane jenenge Pagiyana. Sing dilayati niku Pagiyana, sanes Pagiyana. Ora apa-apa malah dawa umure kok nggih pukulan. Iya, mesti ngono iki dawa umure nggih. Waduh nek ngaten kula lepat. Mula sara kan kadang kula pun Yayi Sugriwa. Ah jenenge kita luput ning ngene lho jarwani kados pundi. Mergo kabeh iki mau mung saka tembung apa Bagong? Wis komunikasi. Iki mboyo ana ingkang bener, mboyo ana ingkang luput, yen bener-bener kabeh, yen luput-luput kabeh. Nanging iki ulun benerke. Mergo jeneng kita wis kasembadan mbing kasretu ning Kahyangan Suralaya. Teges jeneng kita wis kasembadan dadi dutaning dewa, dadi jagoning Kahyangan. Jeneng kita bakal nampa triman saka para Jawata, ya kuwi jeneng kita bakal kadhaupake dening Dewi Tara ya Dewi Untara Kasih Subali. Kula nyekseni nggih Den Resi Subali. Entrada aku nyekseni. Iki Kakang Semar ya. Wis bakune tak sekseni lelakon iki wis purna kecandhake besok apa ora ngerti ae sing baku. Kosik nrada sadurunge do munggah Kahyangan Den Resi Subali. Saderengipun sami minggah Kahyangan sampeyan nampi triman bebungah saking para dewa. Langkung rumiyin kula tak nyekseni mugi-mugi anggen sampeyan mangun bebrayan sageta apa Bagong sakinah mawaddah warahmah. Mawaddah warahmah matur nuwun slamet to sing nanggap, slamet to sing pitanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane ndawek tancep kayon, Gong.